Lagi mriki jenengan mboten napa. Mriki nengah mboten napa-napa. Ora apa-apa, Pak. Niki HPL dinten apa, Pak? Apa kuwi? HPL. Buka satu nih. Loh, buka satu, masa mesane, Pak? Oh, gawe ketok jase iki. Ndase piye? Anak Kok zaman nangis kok, Pak? Pak Jainul ya. Pak Jainul nggih, Pak Muti Mas Jainul. dijan. Tak lapani kringete. Kringete mesake, berdek mesane. Mesane. Mripate Pak Trocok mawon amin nggih, nuwun sewu. Amin. Nggih. Dilapi tok lho ya aja dibumpet. Ora. Ya. Lho, masyarakat nerane Pak Mudin Repot. tenan. Repot. Lah saiki nek gene Pak Mudin, nek wong mati dadak, sing arep dongani sapa? Iya, heeh. Tanggane siloke bodho mendem ora bingung. Matur nuwun pun diobok-obok. Saya toh, bukannya mau mati orang pengertian mau mati malah mendem lho. Oh iso. Nggonku ngono. Iya, mesti. Sing duduk mesti wong Iki lho, Juk, kembaranmu teko. Iya. Iya. Wah, jan sing ngawal iki lho aku ki. Padha ijone ya. Iya. Alah. Layam ben lenggase ayam. Adicarane agenda rutin tiap tahun. Ya kuwi adicara nyadranan sedekah bumi utawa bersih desa. Sing gelar tidak lain dan tidak bukan para pepunden-pepunden kuwi ingkang lenggah ana ing Desa Sombron Kecamatan Loceret. Oh ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Ya, alhamdulillah. Ketiga tahun ini awake dhewe iso nyambung balung pisah ngraketake tali paseduluran, tali silaturahmi karo para warga masyarakat kabeh, pepunden-pepundenku, kanca-kancaku, dulur-dulurku kang lenggah ana ing Sombron. Iya. Iki untuk tahun ini, ya. Warga masyarakat Sombron seluruhnya meminta bintang tamu wanita yang spesial. Oh iya. Wanita yang spesial. Kok spesial? Upamane sego goreng nek spesial mesti nek ndoke. Oh. Iya, nek sinden spesial kuwi mesti iso pinter goreng ndok ngono lho maksudnya iki. Oh, jam. Ya, iki wis ora kena dinyang. Ya, Bapak Kepala Desa, Bapak-bapak pepunden panitia, nek ora Mbak Manohara luwung ndak wayangan. Oh iya. Oh, kaya ngono daya kasiate. Domongi kokno. Kaya ngono, mula wis jen. Iso Mbak Manohara iki iso sepel antara Mbak Manohara, aku karo kanca-kanca Astabrata karo sindene nganggo sampur ijo, Mbak Manohara ijo, aku ijo, pengrawite yo ijo. Dan sumunar. Iya, diaturi kon ngancani awake dhewe. Menyapa warga masyarakat Desa Sombron. Oh iya. Sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna, diwalik larase slindru. Oh iya. Mbak Manohara karaben jumeneng dikurmati nganggo apa serampat. Oh iya. Dihormati nganggo serampat menyapa para warga masyarakat Desa Sombron. Tolong aplausnya dong. Dateke serampat ceko yo. Monggo Mbak Mano. Sarip. Bae lengone lho. Kebacut. Oh menyapa. Ya. Alah keles Oke.
Ayo. Iya. Luar biasa. Wih, egat. Dan wilujeng dalu, selamat malam Mbak Manohara. Wilujeng dalu. Suaranya agak blorok ya malam ini. Anu, batuk. Oh, agak sakit. Anu badannya Mbak Manohara apa rodok gak penak? Uteke. Oh, ayo cangkeme ngene iki kok. Oh iya. Nah, lha jogete feminim banget kok suaranya. Gitu ya? Feminim. Oke, bagaimana kabarnya Mas Akbar? Kabar saya. Alhamdulillah. Niki kaget tenan aku niki. Kaget tenan aku. Masa ta? Ya. Kulino medina turune amar lho kok kaget to? Ya suwi ora petuk lho. Oh, ngono. Iya no. Suwi ora ngulan ya. Suwi ora ngulan. Oh, ngono biasanya seminggu pisan kok. Loh, wow. Selamat malam Mbak Menara, gimana Selamat kabarnya? malam, alhamdulillah baik. Aku tak menyapa warga masyarakat. Harus letumplek-blek ning kene ora Warga disapa. masyarakat mana? Sombron. Oh. Sombron dekat kecamatannya. Kecamatannya Loceret. Oh, Loteko. Kok iso Loteko lho? Teko ki prayo ceret. Teko iki ceret. Berarti Loceret Loteko. Lo budget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing kene kompak-kompak, Mas. Kompak-kompak yang itu. Mergane kene sijine lungguh kursi. Sijine lungguh apa sake. Tek sake wingko bar dinggo mepe pari para ya gawe telen nunuke. Yo bar nonton wayang mandi to yo. Ngono. Iya no. Bengi-bengi ados. Iya no, Ora maksud apa-apa. ora apa-apa. Ya aku tak ganti menyapa sing ning kono. Iya iki lho. Alah. Nah, yo ngono lho Mas pinter. Musuh pengendang TK iki gumun ah. Iso tekai lho. Ngono-ngono iso ngetengi wong lho. Lho wis rabi kok piye to. Aku tengono, Mas. Mbok kanthi cekek glegek yo ndak iso. Iso jajal tak tengono, Mas. Hei. Kok iso malah tawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin lho Mas. Kekompakane warga masyarakat Sombron alhamdulillah kula dongaaken. Mugi-mugi ingkang rawuh dhateng mriki sedaya pinaringan sehat. Amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Muga-muga sing gadah sawah. Heeh Mas, tak panenane melimpah. Amin. Tahun ngarep iso nanggap banjir maneh. Wayang bonus banci ya. Pokoknya ada Mas Akbar, ada Manohara. Loh, itu penonton Astabrata Media yang di YouTube itu sudah menyimpulkan. Nah, Mas Akbar dan Mbak Manohara itu senasib serumpun sepenanggungan. Nah, Ibaratnya Mbak Manohara kuwi susah, aku ya melu ngrasake melok susah. rasane susah ben kae. Oh ya, terus. Mbak Manohara ngrasake seneng, aku yo ngrasakne seneng. Oh ngono ya, Mas. Iya, dadi seneng bareng. Seneng bareng. Apa mau aku ngrasakne penak? Ya aku yo ngrasakne penak wong sedulur kok. Sedulur ya, Mas. Tega larane ora tega Ora patine. tega batine. Umpama aku ki ngantuk sampean yo gelem ngeloni. Aku cek cilik lho, Mas. Maksudnya aku mbok kon ngeloni. Ya kakang karo adik iki ya padha nganu kan ra apa-apa to turu bareng. Oh ngono ya. Kan mas sedulur ya. Sedulur ora apa-apa. Engko lembare nek wis tak keloni kaya guling ngono ndadakane sing ubah tengil. Kuwi nggonku dhewe. Oh iya. Iki menika alhamdulillah menika acaranipun Bersih desa. bersih desa Sombron. Sombron angel men to sombron. Angel ya Mas desa. Nek kula pun apa mriki 3 kali. Jenengan pisan iki to. Lagi pisan iki Mas. Jenengan promosekne ngono iki. Ora usah dipromosi. Maksudnya ngene lho, nanggap ping pira terus kok gratis piro. Mah. Gua kira aku waria apaan. Oh berarti Anda waria yang bervalue tinggi ya? Mbak kira aku manis.
manis tukang sanggul. Manis tukang sanggul. Lah iki mung kene. Kaya roh. Lah aku. Wah. Iki mbok-mbokanku, Mas. Mbok, Mbak Manohara tak kira wis mbok-mbokane. Dek enek sing ngungkuli. Cek enek-enek tuwekane. Oh, iya dan. Si Ben ki ora iso meteng tapi anake ting telecek. Si Bani apa? Panci. Alhamdulillah menika acarane bersih desa. Pancen iki sing kula kandhake wau ngarep Mbak Manohara. Nggih. Iki ora kenek dinyang kudu Mbak Manohara. Oh, menika ingkang request sinten? Sedaya panitia, Pak Lurah ketua panitia. Oh. Dadi upamane ya, Nggih. Mbak Manohara iki longgare dina kiamat. Yo wayangane dina kiamat. Aja to. Kok ngeden men. Yo ngene ya. Oh, ngeden ya. Nek kan alhamdulillah saiki iso ngono lho. Oh iya iya iya. Ya, Ya ngono ya Mas ya. iya no. Menika Pak Lurah ingkang pundi? Lho, Pak Agus Harsono. Ngapunten Bapak Agus Harsono ingkang pundi angkat tanganipun. Ngapunten. Oh, nggih alhamdulillah. Lurahe cek balita ya, Mas. Kok iso balita lho? Kok iso balita? Urung metuntune. Wis saking sepuhe, wis ngedoi dunia hitam. Lho berarti kuwi tandane karo masyarakat dihormati, dihargai. Oh, ngono ya. Beliaunya itu momong warga masyarakat kene. Ngono. Matur sembah nuwun Pak Bapak. Agus. Kula dongane jenengan pinaringan sehat, Amin. panjang umur tutuk angsale momong warga masyarakat Sombron. Alhamdulillah. Kok angel mentok desane jenenge. Ini mosok dile. Alhamdulillah Bapak. Sehat nggih. Sehat. Ya Allah bagus e. Aku ki nek bau-bau uang ngono bagus. Mosok Pak Agus Harsono nek menurut kriteria jenengan iku mosok bagus ya. Bagus. Piantun ingkang Jawa kalih masyarakat. Wibowo ya. Wibawa nyatane masyarakat warga mriki Sombron. sedaya tresna kalih panjenenganipun lho. Betul. Lho, saestu. Saestu tenan. Nggih, tapi kula usul setunggal mawon angsal nggih Pak nggih. Usule napa Mbak Yu? Kamar mandine banyune wau telas. Iya, lah arep nguyuh rek nek banyu Mas. Lah piye pambudidayamu, pangrekodayamu Lah piye? kadung-kadung lho kok ora kena krane aku ngono. Ya tak seser-seserne tembok. Wala sing nguyo terus cawe seser-seserne tembok mong sampean to? Ora ngetarani lho, kok jobo kok tak ingo kok ngadeg. Wis bar kok. Oh, wis bar to. Sembah nuwun Pak, mugi-mugi taun ngajeng saged panggih malih. Amin. Luar biasa. Luar biasa di luar. Doa terbaik ya. Doa terbaik pokoknya kanggo sedaya marga masyarakat mriki. Amin. Kok Amin. pilih matur pamundutan apa kan? Niki dereng wonten pamundutan. Nggih. Napa ditangleti Pak Lurah napa Pak Ketua Panitia? Oke Pak Panitia. Soale napa niku jenenge wakile Bapak Lurah mengki kersane minggah. Oh, ngaten nggih. Nggih terus Ibu Pak Lurah pun sah minggah. Lho. Mergine Ibu cemburu kalih kula. Bu Lurahe. Bu Lurah. Cemburune piye lho? Oh padahal aku ya lanang iki prasaku. Kok dicemburoni ya? Ning lanang tapi ayune kan ngungkuli sing wedok. Jenengan iku pancen manis merati. Kimochi. Kuwi apa? Bahasa Jepang. Oh, bahasa Jepang ya. Ini artinya apa iki? Yamete kudase. Artinya apa? Enak sekali. Oh iya, dadi nek tau rasa enak Ora tau ndelok sinetron Jepang kowe. dadi enak sekali iki ikeh-ikeh kimochi. Bar mangan rasa enak ikeh-ikeh. Iya, sesuk ning Jepang aku tak muni ngono. Nah, ngono ya, Bar mangan kok ikeh-ikeh. Aku sing mari stres kuwi ya. Oh, wis lah. Terus bukae ngono kuwi to. Wajinge tres. Bapak Lurah ngapunten, mbok Iya. bilih wonten pamundutan lagu. Napa Bapak langgam? Napa badhe minggah riyin? Heeh. Nggih. Minggah sih Bapak Lurah mboten napa-napa lho. Niki mumpung direkam, diabadikan lewat live streaming iso bukan kenangan. Oh ngoten. Anak putu nggih Bapak Lurah. Pripun Bu Lurah? Manut Bapak nggih. Oh nggih. Bu Lurah itu ngendi to? Bu Lurah yang membaur dengan masyarakat to, Mas. Wah. Tepuk tangan untuk Bu Lurah kita. Dadah. Itu yang hebat. Foto Indra gak. Anak dewa ngejo wantah barang kok. Nah, iki Jawanto ki opo? Mudun lho dewa mudun. Nah. Nggih, Bapak ngapunten, Bapak kersa minggah. Kersa. Ngaten niku nggur malu tok. Dalem. Wakil sinten Bapak? Diwakili sinten? Oh Pak Modin. Oh nggih. Oh iya, Mbak Manohara. Sing lali aku, sing pinter nyanyi ning Sombone Pak Modin. Oh, Pak Modin. Justru Modin, wong ndek iki lali anu kok malahan pas nguburi mayat malah lali dinyanyi kayak malah. Ora diadani.
Ndi Tin? Nggih, Pak Mutin nggih, dipun sepati nggih. Sepati Pak Mutin monggo. Sik sepote sing anu Mas, sing Manut Pak Mbak Manohara. Apa sepote sing rancak? Walang genggek. Wes. Malah kakak. Terus diganti to Mas? Ora wis biyen Mbah Narto yo malah kakek. Walah, walang kekek Mas. Iya Mas. Itu luar biasa. Monggo Pak Mutin. Ya, iya ta, Pak sepati Mut. Din. Iya. Monggo Pak Mut. Lakune adoh men Mas. Membawa masyarakat Pak Mutin. Monggo Pak Mutin. Anu kasih jalan Pak Mutin kasih jalan. Ngajeng mriki Pak, ngajeng mriki lho Pak. Adoh men Pak, bulet ta. Iya. Mutret, mriko melih Pak, tasih mriko. Iya adoh Di wonge. Oh lagi. Lagi bocahe lagi lho. Mriki Pak Mutin, monggo. Oh alon-alon Mas, Pak Mutin meteng. Mriki kula bocahi, alon dicepot mboten napa-napa nggih. Mboten nek ilang sandale. Alon-alon kok Pak. Nggih, monggo. Masya Allah. Oke. Sekali lagi. Ayo. Matur nuwun. Lah musuhe meneng. Lah Pak Mutin wis ngadeg kiblat lho. Bendinane. Mboten nafsu mergo padha anggare mungkin. Bahaya. Anggar nggih Pak. Bahaya. Ngonya. Enek wong wedok polahe koyo ngene kok jere padha anggare. Ngece. Sik Jim. Piye. Takon praktekne nek anggar iki piye? Mboten. Jenengan kan wong saged omong, saged ngowahi Contoh. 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 Nah, Sampeyan kan Mas Zainul. tapi anu sandale pun saya cepet anyar gitu Amok. Tadi mriki Pak, tadi mriki. Pun amok. Tadi mriki mboten napa-napa. Sing penting wonge mboten amok. Mboten. Nah, tadi mriki meleh. Nah, mriki kanan, lurus, terus. Montor. Pak Mutin, nyuwun sewu, jenengan ndredeg mboten? Mboten. Mboten lah. Nek mboten ndredeg anu kulina momo ndredeg lho ya. Upama ndredeg iki jenengan kaya kata-katane Pak Mutin. Ngomongine mboten ndredeg. Aja gemeteran, aja gumeter lho. Nek omong ngene ya. Iya. Mosok ndredeg, Pak. Nggih, man ro buka. Hei! Muni manro buka iki nyawaku ya langsung tembus ares ngono lho. Anu sik, aja sik Pak, aku ora ngapal. Aja Pak. Sik to jenengan sik to. Dong rapi ya. Neng
nek napa ki nek masyarakat sing mati, sing meninggal, Heeh. sing apa nalkin. Nalkin, heeh. Nalkin lak jenengan. Heeh. Lah nek jenengan sing meninggal sing nalkin kok sapa? Sampean. Yo ora, gak aku. Oh, yo malah nek sing jenengane malah Gusti Allah tukul sihe. Apa kowe? Tukul sihe medeni malah welas asih malahan. Oh, sing nalkin Mbak Manohara ya Allah mbake pinter agama. Langsung dugane surga Pak Mudin. Enggak aku nek omong mati-matian Pak Mudin gak ada. Ya yo aku wedi kok. Si aku. Wah, aku ora ngapal. Belajar. Mah belajar piye? Enggak keliru. Pokoknya Nggih. Wis sapa pangeran nunggu pangeran Diponegoro. lah dalah. Lah tenang. Lah nek ning sekolah salah ngono dihukum. Lah nek ning kono wis ora kena, salah padedar ngono. Nggih.